Abang Branang Tegal Kurusetra. Udan tangis banjir getih sarah bangkit. Pating glimpang nyawa ilang tanpa hitungan. Kabeh pejah kasulayah dadi kurbane wong serakah. Dina kaping 11 Krida Sang Angka Wijaya nunggang kuda Kyai Cipta Wilaha nyabrang getih Bratayuda. Kadang waran dena becik besok mendemo baris kang prayitna kawula nuwun sewu Bapa Durna atur uninga bilih wonten senopati Pandhawa ingkang trajang payudan satemah bubar mawut barisan Sata Kurawa. Lole walu gimbal manyar-manyar mrit gantil buntuté kisa. Nger Jayadrata. Ora pangkling kayang nak Janaka si Abimanyu sing madheg senopati. Waladalah Hyang Durna. Abimanyu niku musuh bebuyutan kula. Saben-saben Lesmana duwe panjangka golek wahyu harep rabi mesti kalahe kalih Abimanyu. Kula nyuwun palilah, kula nyuwun pangestu Abimanyu kula pejane Hyang Durna. Putuku Ngger, Lesmana sareh luwih dhisik. Aja kesusulan grusa-grusu ndak malah kowe engko malah kleru. Jayadrata wonten timbalan ngadhawuh Bapa. Prayoga barisan Kurawa ngrakit gelar baris Makara Biyuha utawa supit urang. Sakwise Abimanyu lumebu ning supit, gelar baris diowahi dadi Cakra Biyuha kaya ubenging roda. Nah, sakwise mangkono gampang anggone mateni kelawan si Abimanyu. Yen Abimanyu mati Pandhawa bakal ngenes batine satemah suda sing dadi kekuwatane. Maragake tindakna Jayadrata. Nun inggih mboten langosen dikonsetaken dawa mati tenan kowe Abimanyu. Cekra kala kang tumingal asampok. Asampok kamya matali. Katet wilateng bokto
Wadya Bala. Kupit urang Makara Byuha, Makara Byuha. Yo. Cakra Byuha, Cakra Byuha, Cakra Byuha, ayo. Cakra Byuha. Maro-maro kutang pajaran sari. Aksara sari bareng. Abimanyu wis mlebu ning Cakra Byuha. Ngibarati iwak kecemplung wuwu kowe. Wadya Bala kabeh. Lho. Kabeh padha nyandak panah. Abimanyu ranjap gaman. Yo, ranjap gaman, yo. Amburi yo. Amburi yo penak yo. Amburi yo. Sir
anggap mung teka semene. Abimanyu durung mundur. Abimanyu durung kalah. Ambyaken kaya wong jala. Rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrik uluku salomba. Urawa aja maju siji loro. Saanane Kurawa maju bareng. Ndak kokop getihmu kowe. Terus sumber lindo getar bumi gonjing kumaluduk guntur katok mutar kwele Abimanyu. Ayo kowe sambata. Wis pirang-pirang lelakon kowe mung tansah dadi pepalang apa kang dadi gegayuhanku. Nganti aku dadi Jaka Kasep arep ngrabi Pregiwa Pregiwati ndok alang-alangi. Arep ngarah Siti Sendari ora klakon. Malah entukku Siti lunga tapa. Ayo rasakno saiki kowe. Buktekno yen kowe tau entuk Wahyu Cakraningrat. Buktekno lamun to kowe wis nate entuk Wahyu Ratu. Mutar kowe. Kowe mati ninggal bojo loro. Bojomu sing jenenge Siti Sendari arep tak dadekke garwa Prameswari Ngastina. Iki calon Ratu Ngastina Prabu Lesmana Mandra Kumara. Bojomu sing nomer loro Putri Wirata Utari saiki wis meteng tuwek. Sok yen wis bayine lair Utari wis resik arepe tak dol ning Kramat Tunggak. Ewadene yen nganti anakmu lair metu lanang arep tak pecel-pecel dadi 18. Oh. Ayo modar kowe. Menas dening ludira kawang-wang ngekono pang sumirat. Nalika semana sanadyan wis dumunung antarane urip lan mati. Parandene dupi midhanget ucape Sang Lesmana Mandra Kumara. Sang Abimanyu kerot kanang waja lamun bisa anglawat kaya warsa ngokop gedhiye putra Ngastina. Ucap
grayah-grayah Sang Angka Wijaya ambedol jemparing ingkang tumancep wonten ing angga Jinaja Sang Lesmana dadilan patine Tukel gulune wele motor bangsat kowe kari modar wae malah mateni ponakku Lesmana Mandra Kumara gadaku sing bakal mecah sirahmu putuku ya mantuku Abimanyu kowe nglumpruk remuk rempu dadi rempon kowe wis ora wujud menungsa mung panah pating crungat kaya ngono Angka Wijaya Hyang Kanjeng Hyang Matswapati kula kangen kaliyan ibu. Ibu wonten pundi Hyang? Kula pengin panggih kaliyan ibu. Sembadra, Renia anakmu ki piye? Anakku bocah bagus. Apes lan ngenes lelakonmu. Wiwit kuncung nganti gelung. Bayi abang nganti dadi satriya cerapang. Kowe ora nate entuk bejo. Wiwit kowe umur setahun kowe ditinggal bapakmu nglakoni wanaprasta ana ing alas Kamyaka 12 taun kowe dadi bocah keloro-loro
kebangetan lakonmu. Kowe tak gembel sangang sasi, tak kudang-kudang, tak gadang-gadang. Kowe isih bocah, wingi sore umurmu lagi 16 tahun. Parandene kowe lila korban jiwa raga. Kowe ngorbanke nyawamu kanggo kamardikane bangsa. Kowe wong apik Abimanyu. Besok yen negaramu wis lakon merdika tenan, yen negaramu besok merdika, yen nganti ana wong hambek culika, panguwasa sing nyiksa rasane kawula, cetha kuwi panguwasa sing wis ra duwe rasa rumangsa. Oh. Kurem dewangkara kinggen lir manguswa kang layon denyo ilang memanise oh pangeran kula ingkang garwa pun Siti Sendari boten purun kantun kula nderek pejah pangeran. Pangeran ndak suwun paduka aja tega karo aku Tari lan putramu sing ndak kandhut iki. Jabang bayi iki ora suwe maneh bakal lair pangeran. Siti Sendari, aku njaluk ngapura merga aku bola-bali nglarani atimu. Kowe bojo sing setya bekti, parandene kowe tak apusi. Aku rabi meneh tanpa taren karo kowe Sendari. Aku njaluk ngapura Utari sing sabar lan santosa batinmu. Nadyanto Abimanyu kudu mati nanging atiku marem merga bisa ngrungkepi bumi pertiwi. Ndak lilake jiwa ragaku kanggo tumbal jejeking ade. Utari, aku titip anakku sing ndok kandhut. Aja mbok sia-sia. Kowe aja galak karo anakku. Anakku tresnanana merga bapake wis ora ana.
Surem dewang kara anakku Abimanyu pun Rama njaluk ngapura nang Bratayuda ora bisa ngayomi kowe Kanjeng Hyang Wirata Kanjeng Hyang sebabipun menapa dene pejahipun Abimanyu nek ngantos boten wujud menungsa kados mekaten jalaranipun menapa lan sinten menungsa murang tata ingkang tumindak siya kados mekaten Hyang Janaka sing sabar yo Le kowe tak kandhani nalika Arjuna kelawan Werkudara ditantang perang karo senopati pengapit Ngastina Prabu Gardapati lan Wresaya metu saka Tegal Kurusetra barisan Pandhawa mendelong ora duwe kekuatan banjur tanpa diperintah anakmu madheg senopati maju ning palagan Abimanyu mlebu ning gelar baris Cakrabyuwa rakitane Durna banjur diudani panah satemah kaya mengkono wujute ing atase Abimanyu wis sekarat wong Ngastina isih durung trima mripatku weruh dhewe Jayadrata pancen dudu menungsa nggawa gada dikeproke sirahe anakmu Jayajatra Prababak sruka branang ngeget waja mlintir gumba